Nasara sing dilem Quran niku nasara sing maknane boten trinitas. Sangka kata nasrun, nasir, nasara. Lha iku sing dimaksud nasara ning akhir juz 6. Nggih, sing dimaksud nasara ning akhir apa? Juz 6. Ya niku aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu ladzina qalu inna nasara. Nah. Kalau sampean tanya penamaan sing digawe tiyang fikih utawi tiyang tarikh niku penamaan sing dibakukan disebut penamaan istilahi. Nggih, penamaan napa? Istilahi. Penamaan sing ning gone Quran rata-rata jek ngakoni penamaan lughawi. Mergo Quran iku turun bilisanin arabiyyim mubin. Jadi tesih bisa pakai genetik, bisa pakai tasmiyah atas nama lughat. Nggih, atas nama napa? Lughat. Niki eling-eling. Nah, begitu juga masalah kafir. Masalah kafir mboten serem biasa, ora kudu kafir ora Islam mboten. Tiang petani kafaro yakfuru kufron itu maknane nutupi nggih. Tiang barang nak ditutupi ku jenenge napa? Kafir. Wong kafir nutupi nikmat dianggap kafirun nikmat, kufronun nikmat. Nutupi biji-bijian ning bumi disebut kafir kufar. Mulane ning Quran ana istilah innamal hayatud dunya wa tafakhu wa takatsurum fil amwali wal aulad kamatsali zar'in a'jabal kuffara nabatuh nggih, kamatsali zar'in a'jabal kuffara nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Contone donya iku koyok tanduran sing ajabal kufaro sing gawokno petani. Dadi kafir to mriki boten kok tiyang kafir non muslim wong karuan ayate ajabal kufaro nabatuhu summa yahiju fatarahu musfarran summa yakunu hutama. Nah, ini kula cerita, ini penting sekali. Mun sampean ngandel kula nak kepen takor mbek pangeran. Saya itu resah sekali karena banyak gus-gus yang tanya saya. Ya podo gusih takok. Disane Gus takok ra Gus kan isin, dadi takok Gus podo Gus. Nah takok Gus alim, takok Gus Budhe ya podo isine, dadi takok ini. Kalau sering diskusi mbek Gus podo alimannya, dia Gus alim biasa maca Bukhari. Kula nggih biasa maca Bukhari setengah apal malah dadi podo alime takok. Dia tanyanya gini, bukan ini penting sekali. Gus, menurut Anda tradisi mengkafirkan sesama Islam itu gimana? Ya tak takoki. Kalau dia orang alim, podo orang alime itu ya biasa, tidak apa-apa, baik. Sama-sama mengkafirkan bagus. Karena sama-sama kafirnya tidak seru. Antara orang alim itu istilah kafir itu tidak nopo seru. Tapi kalau kafir yang di mata orang awam itu seru, maknanya orang Islam. Darani kafir maknanya apa? Orang Islam. Ini saya beri contoh betapa salahnya orang yang mengkafirkan sesama Muslim. Enggak nantang kula aja sakniki jeng ben teng ora pasar bener dia mulane nantang menisan ngarepe pangeran dadi jelas mahkamahe napa jujur. Wah nggih. Mergo nak mahkamah dunya iku ora jujur jare tim tertentu tapi nak cara pangeran mesti napa jujur. Kula beri contoh. Nabi Sulaiman itu mungkin kafir mboten? Ndak mungkin kan karena dia nabi. Ketika dapat nikmat Nabi Sulaiman bilang apa? Hadza min fadli rabbi liyabluwani aashkuru am akfur. Iki nikmate pangeran. Wong kok iso mimpin jin, mimpin manusa. Ya tepak-tepakan. Aku aashkuru iso wae aku syukur, am akfur utawa ora syukur. Dadi ora kok kafir sing seru metu kok Islam mboten syukur ambek syukur. Terus Nabi Musa nate dawuh sing masyhur, la in sakartum la zidanakum. Musuhe napa? Wala in kafartum. Kafir teng mriki kafir seru ta kafir biasa? Mboten jawab mawon ben sampean ora kena sindrom lho disebut kafir. Mboten kafir seru tak biasa. Biasa lah tadi biasa mau dijawab niki ngaji. Ngaji dia. Jadi istilah kafir yang enggak seru di Quran itu banyak. La in sakartum la zidanakum wala in kafartum. Dawuh Nabi Sulaiman liyabluwani aashkuru am akfur. Itu jelas di Quran ada. Kita semua hafal. Paling enggak pas ayat itu hafal lah sebenarnya. Misalnya mau ngelain sakartu ora hafal bangkune. Itu jelas ya. Terus Nabi, ini istilah Nabi. Nabi itu kalau ngendikan misalnya dosa yang disepakati enggak mengeluarkan orang dari Islam. Nabi ngendikannya ya kafir. Misalnya Nabi dawuh di Haji Wada itu terkenal sekali. La tarji'u ba'di
kuffaron yadribu ba'dukum riqaba ba'din. Kamu setelah saya jangan menjadi kafir lagi. Kafir lagi itu apa? Kalian saling membunuh. Padahal ahli sunnah berpendapat saling membunuh itu menjadi kafir enggak kan? Tapi istilah hadis la tarji'u ba'di kuffaron, apa? Kuffar. Jadi kata kafir maknanya nutupi atau bayar kafarah. Mulane tiyang nak berdosa, kok disebut napa? Kafarah. Disebut napa? Kafarah. Nah, zaman Nabi Sugeng nate dibantah. Nabi cek Sugeng nate dibantah be sahabat. Saya ini melaku-melaku ning neraka, jebule penduduknya sing akeh wong wedok. Limada ya Rasulullah? Dibantah, ditanya. Kenapa ya Rasulullah? Salah kita apa? Jadi sahabat sing cerdas-cerdas cawe wedok lah ya mesti ra trimo ora apa-apa darani penduduk neraka terbanyak. Nabi cek Sugeng. Fa inni uritukunna aktsaru ahlin nar. Karena saya melihat kamu itu banyak penghuni neraka. Niku nak tenggene riwayat Muslim faqalat imra'atun jazlah. Ada seorang perempuan yang spontan ngadeg, dia pinter. Dosa kita apa ya Rasulullah? Nabi malah ngendikane rontok dramatis. Lima ra'aitukunna minna qisati aklin wa dinin. Mergo akalem yo ora sempurna, agamam ora sempurna. Jare dawe suwang wedok itu cek mikir, nah akal kula ora sempurna cek gampang Nabi nalar. Tekan agama jenengan betul-betul kurangi kula napa ya? Nabi jawab lucu. Wong lanang udah poso, kowe ora poso. Wong lanang nak padha-padha wong saleh, nak poso ora poso terus. Nak salat terus. Nak wong wedok kepengin salat nak akad ra iso salat. Poso kepengin poso nak akad ora poso. Akhirnya wong wedok sadar. Lha wong kepengin apik poso nak kadung akad ora iso poso. Nah, poso iki ana apike, mergo kon nyaur. Nah, nak salat. Nah, nek khatam 15 dina berarti sak wulan nak gak salat. Separo kan? Keyakinane wong kene nek wong wedok kodok salat haid dikodok itu ora. Mboten kan? Berarti kan total kan? Ya nek poso apike to dikodoki kan lumayan paham nggih. Nak salat. Berarti misalnya poine wong lanang salat sak wulan penuh, wong wedok separo nak haid 15 dina. Lah nak haid 6 dina ya 6 dina kan? Elek paling nemen jari Nabi wayak furnal asyir wayak furna kue tukang ngelakoni kafir. Terus mereka tanya ayak furna billah ya Rasulullah, apa mengkafiri Allah? Kata Nabi ndak lah, yak furnal asyir sering mungkiri jasane bojo. Terus Nabi ngandani wong lanang-lanang contohnya ngene cung in ahsanta ilaiha dahra summa ra'at min kasian qalat ma ra'aitu minka hasanan qattu. Wong wedok mbok apiki setahun kecewa pisan. Wong ora ana apike blas padahal mbok apiki berpuluh-puluh tahun. Wis akeh apik puluhan tahun tinggal wayo ora taqabbal wa minna. Wayo barang halal e taqabbal wa, apa meneh selingkuh tambah taqabbal wa. Tapi kadang wedok lucu lho. Ning kota iku wong lanang selingkuh ora njuk pegatan. Perkarane musiman, tapi nak wayo. Makanya saya sering dibantah orang kota, teorinya Kiai itu salah Pak. Kalau di kota, selingkuh itu tidak apa-apa. Karena enggak permanen. Yang bahaya itu wayo karena apa? Permanen. Wah, aku yo kaget. Wah, aku Kiai malah boleh nongol. Jadi perempuan di kota itu banyak. Kalau suaminya selingkuh, dengar itu rapat emosi, kan musiman. Ya, paling ngantar duit musiman kan. Tapi kalau wayo kan permanen itu bahaya. Padahal cara Kiai kan bahaya selingkuh dibang wayo. Wong cara Kiai wayo sunnah yang menakutkan, nak selingkuh itu dosa yang menakutkan kan. Tapi sama-sama berstatus nopo menakutkan. Ya cari ono kelompok nak sing lanang wayah tiga hadiah gue mau ibu-ibu tetap dikeranyam dan ceritanya. Nah, makanya saya tanya, kalau antar orang alim bahasa kafir itu tidak seru karena dia punya sekian contoh. Kafir secara lughat itu tidak seru-seru amat. Dia tidak seru-seru. Sak Nabi Sulaiman sing ora mungkin kafir ngendikan a'askuru am akfur, atau yang paling populer ini la in syakartum la azidannakum. Bandingane wala in kafartum. Umpama maknane kufur bandingane iman kan ya la in kafartum be wala in amantum, tapi la in syakartum be wala in kafartum. Lah niki perlu diketahui ya. Jadi kafir itu kalau dalam bahasa Quran hadis, bahasa dialek delok-delok. Nak pancen kafir khurujun anil millah, keluar dari agama, itu sing kafir seru. Itu al-kufrul a'dzam, kufur terbesar. Ada kafir di bawah itu. Makanya kalau mereka alasannya pakai hadis, saya tahu betul teks itu di hadis. Bahkan Imam Bukhari terang-terangan bikin judul babun kufrun duna kufrin.
bab bahwa kata kafir itu tidak harus maknanya kafir sing serem. Judulnya babun kufrun duna kufrin. Ada kafir tapi tidak kafir yang seru, kafir yang maknanya tidak nopo syukur. Ya kafir maknanya tidak nopo syukur. Misalnya Nabi pernah ngedikan isnatani finnas huma kufrun. Dua dosa ini kalau kamu melakukan kamu menjadi kafir. At-ta'nu fin nasab wa niyaha 'alal mayyit. Orang yang mencibir nasab, menyalahkan nasabnya sendiri, wa niyaha 'alal mayyit, nangisi bungok-bungok mayit. Berarti sak donya kafir kabeh anggere sing melanang mati. Bungok-bungok ana pacare mati, bungok-bungok ora kafir kabeh. Jadi paham ya. Lah ini sing perlu sampean ketahui. Jadi lah begitu juga bahasa Yahudi Nasrani. Kalau Yahudi Nasrani sedang dikritik Quran, itu Nasrani yang trinitas. Laqad kafaral ladzina qalu inna huwa salisu salasa. Ada Nasoro yang maknane masih masdariyah, wong sing nulungi Nabi Isa. Lah iku sing dimaksud wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladzina amanul ladzina qalu inna nasara dzalika bi anna minhum qissisina wa ruhbana wa annahum la yastakbirun. Ngatur lakum manfaat kedua sira kabeh. Allah ngatur mak ing apa wae samawati kang ing dalem pira-pira langit. Kabeh diatur demi kowe. Minas samsi rupane srengenge. Ma ing apa wae fis samawati kang ing dalem pira-pira langit. Minas samsi yaiku rupane srengenge wal qamari lan bulan. Wan nujumi lan perbintangan. Litan tafiu supaya ngalap manfaat sira kabeh biha kelawan ikilah kabeh mulai sames qamar nujum. Wa malan Allah ngatur ing perkara fil ardi kang ing dalem bumi. Bumi jero bumi cek dhuwure bumi pokoke sing ning bumi. Minat thimari yaiku rupane pira-pira buah-buahan wal anhari lan pira-pira sungai wadawa bilan pira-pira kewan. Wa asbaghalan nyempurnakno sapa Allah taala. Gawe longgar niku jenis asbagha. Aw saat tegese gawe longgar sapa Allah. Wa atamma lan nyempurnakno sapa Allah taala alaikum ing atase sira kabeh. Allah paring sempurna ni amahu ing nikmat-nikmat saking Allah atau nikmat-nikmate Allah zahiratan hale nikmat sing zahir wa batinatan lan hale nikmat sing ora ketok sing jero. Hiya te ni'am sing zahira misale husnus surat iku apike bentuk wa taswiyatul adhi lan misale sinkrone utawa napa ratane pira-pira tubuh manane rata sinkron sesuaine pira-pira anggota tubuh. Wa khairu dzalika lan yane mengkono-mengkono kabeh. Wa batinatan lan Allah gawe nikmat sing rupa nikmat jero. Misale hiya te batina iku al ma'rifatu nikmat ma'rifat. Ngerti Allah, ngenali kebenaran nikmat banget. Wa khairu halan yane ma'rifat. Wa minan nasi may yujadilu fillah. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa mante wong yujadilu kang debat sapa man utawa kang gawe para padu ilmu. Wa minan nasi lan iku setengah sange manusa mante wong yujadilu kang para padu sapa man. Para padu fillahi ing dalam babakan Allah. Mereka punya pendapat tentang Allah tapi oleh dia pendapat bi ghairi ilmin kelan tanpa ilmu wala hudan lan tanpa petunjuk mir rasulin saking utusane Allah wala kitabin lan ora tanpa kitab utawa tanpa kitab munirin kang memberi pencerahan atau memberi padang munir manane padang anzalahu wa kang nurono sapa wa kang nurono hu ing ma kitab niku sapa Allah bal bitakliti balik kelawan anut-anutan tok. Wa idza qila lana likane den dawono lahum kedue ikilah wong-wong sing yujadilu fillah. Apa dawuh ngene misale ittabi'u ma anzalallah. Ittabi'u anut sira kabeh mak ing apa wae anzala kang nurono sapa Allah. Kalu mongko padha komentar, padha ngucap sapa mayujadilu fillah. Bal nattabi'u bali anut kita mak ing perkara wajadna kang metuki kita alaihi ing atase ma abana ing propro bapak kita. Kita ini ngikuti nenek moyang kita. Terus kala dawuh sapa Allah taala awalau kana syaiton yad'uhum ila adzabis sa'ir. Ayat tabiuna tegese ana ta anut sapa wong akeh hu ing ma wajadna alaihi abana hu ing
apa yang ditemukan dari bapak-bapak mereka. Senajan to walau kana senajan to ana sapa asyetonu setan iku yatui wajah-ajak sapa setan hum ing wong akeh ila ada bisair maring siksa sing sair siksa sing napa ngobong mujibatihi tegese barang-barang sing dadekno ada bisair. Lah normale iku ora, mesti normale wong iku ora anut barang sing dadekno mlebu neraka. Normale waman disabane wong muslim ku nyerahno sapa man wajahu ing awak dhewe man ila wahi diserahno ning Allah sarasan ayub bilu tegese madhep sapa man ala taati ngatasi taat ning Allah wa wa halate man iku muhsinun iku wong sing nglakoni tauhid muwahhidun tegese wong sing nglakoni tauhid faqatis tamsaka bil urwatil wusqa mongko teman-teman cecekelan sapa man bil urwati kelawan tali al wusqa kang kuat maknane bitorfi tegese kelawan tali al ausaki kang kuat alladzi kang maksudnya pucuke tali alladzi kang layu khofu kang ora den kuwatir napa ing kita apa tugele torful ausak wa ila wahilan maring apa sarasan akibatul umuri te akibate perkara marjiuha tegese nggon baline umur wa man desabane wong kafir ngafiri sapa man falah zungka mongko aja sampe nyusano kang isi apa kufruhu kekafirane man ya Muhammad wa Muhammad ela tahtamma tegese aja merdulekno sira utawa tahtamma tegese aja dadi susah sira bi kufri sebab kufure mangkafaro ilaina iku maring ingsun sarasan marjium te baline wong akeh fanu nabihu mongko nyritakno ingsun mesti nyritakno iku nyritakno pitik hisab ing wong akeh bima lan perkara amilu kang lakoni sapa wong akeh inna wa satamna wa alimun kudat sing mirsani bidati suduri kelawan jerone ati manane bima tegese kelan perkara via kang dalam sudur ka khirihi kaya liyane mafis sudur maksudnya iku Allah pirsa apa seneng ati la liyane ya pirsa kabeh pirsa famujazin na Allah pirsa mongko te Allah zat sing males alaihi ing atase mafis sudur termasuk malese numat ta'uhum qalilan numati umaringi seneng-seneng ingsun hum ing alladzina kafaru fi dunya ing dalem dunya qalilan ing dalem wektu sing sithik manane sithik paling ayyama hayatihim tegese ing hari-hari uripe wong akeh sumanatoruhum mongko nuli boncongno ingsun to memaksa ingsun hum ing alladzina kafaru fil akhirati ing akhirat tak paksa mlebu ila adzabin maring sisa khalidin kang berat wa wa ta'adzabun khalid uta ala adzabul khalid wa adzabun nari siksa neraka la yajiduna ramatu sapa ngake anhu saking adzabin khalid ora metuki mahison ing dalan mesti dalan metu maksudnya. Nggih kula terangno nggih dados niki Allah ngelingaken kula jenengan sedanten ben eling bahwa alam raya ini diciptakan untuk kita nggih. Untuk kita ini macam-macam nggih. Misalnya kalau fisik Allah nggawe buah ya kita makan. Ini untuk kita yang kebutuhan dzahirah. Nggih kula baleni malih nggih. Untuk kita itu kalau fisik misalnya ada buah kita makan terus kita kuat. Ada air kita minum terus kita kuat. Itu nikmat fisik yang dzahirah napa? Yang dzahirah. Ada nikmat batinah yaitu kepuasan mendapatkan ma'rifatullah. Nggih kula ulang lagi kepuasan mendapatkan napa? Ma'rifatullah. Itu nikmat batin. Baik yang terkait Allah maupun terkait logika-logika tasawuf. Terkait Allah misalnya gini, misalnya kula mikir kula nu bolak-balik matur niki berkali-kali di tempat ngaji ini. Mugi-mugi jenengan eling mboten gadah masalah ingatan ini eling-eling. Eling-eling tenan. Wong nak soleh, ya soleh, soleh. Cek soleh mulai cilik, cek soleh dadakan terus husnul khotimah. Pokoknya napa? Soleh. Niku nak mati, niku bumi ku nangis. Nangise bumi ku kekurangan utawi kalong wong sing sujud ning ndekne. Ya Allah Gusti, biasanya wonten tiyang niku sujud teng nggen kula dia berperilaku baik teng nggen kula sakniki tiyang niku pun jenengan ambil nangis bumi. Sakniki sing urip karek bedua-bedua damel narkoba, damel ngefly, damel macam-macam lah. Itu nangis bumi. Langit seweneng. Seweneng. Gusti matur nuwun Gusti, orang itu saya tunggu lama sekarang sudah engkau angkat ke tempat kami. Maksudnya diangkat teng langit. Sing bumi nangis, sing langit napa? Seneng. Nah, kemudian kita berpikir begini, bumi kok iso nangis ku piye? Nah, itu terserah sampean apa termasuk ulama zahir apa termasuk ulama batin. Kalau ulama zahir mengatakan bumi nangis itu mau kinayatun anil husni. Pokoknya
Pantese bumi iku susah, wong kelangan putra terbaiknya. Tapi nak cara ulama-ulama hakikat yang mengenali sekali betapa kudrohnya Allah, betapa kudrohnya Allah itu tidak terbatas. Itu yang meyakini bumi nangis itu nangis tenan. Misalnya ngaten kula tak terangno malih ya. Kowe bayangno dadi Nabi Adam, ngrungokno kowe. Kowe bayangno dadi Nabi Adam. Nabi Adam tenan maksudnya. Terus Nabi Adam orang pertama dia tahu betul kalau dia dicipta dari bumi. Dan dia pula tahu betul, beliau tahu kalau dia bisa ngomong, bisa mikir, bisa macam-macam. Terus indukannya beliau itu bumi. Mesti pikiran Nabi Adam, jangan-jangan bumi ini juga bisa berpikir kayak saya. Ini kan materi saya, karena saya dari bumi ini bisa ngomong, bisa melihat macam-macam. Terus bedanya apa manusa mbek napa? Umpama kowe dadi nabi napa? Adam. Orang yang dekat sekali, qoribu ahdin, dekat sekali dengan kesaksian kudroh Allah. Gini ku dekne roh nak materi ini ke bumi dan dia orang pertama yang orang lali kamane. Tapi ketika sudah ribuan orang, mungkin jutaan orang lali, seakan-akan bumi itu tidak jenis dari kita. Bumi adalah hal yang berbeda dengan kita. Kita manusia berakal, bumi itu benda mati. Terus kowe katut wong goblok-goblok, bumi itu benda mati. Sajane ya rada kriminal wong Islam muni bumi itu benda mati. Enggak bisa berpikir, yang bisa berpikir hanya manusia. Itu kengawuran-kengawuran yang kita ciptakan sendiri, kita wariskan turun-temurun. Umpama kowe iku dadi ulama, ngomong ngono iku isin. Bumi kok nyekseni kowe sujud, banyu nyekseni mbok pangan, mbok ombe kanggo sujud. Semua itu bersaksi tentang kita. Nggih, lan nek sampean tanglet kula, cara melogika gimana? Begini, tak wari cara gampang-gampangan nggih. Kan wonten latihan nggih, misale la ilaha illallah kalimatu haqqin 'alaiha nahya wa 'alaiha namut wa 'alaiha nggih, nupas nomor wabiya nupas nomor. Wa 'alaiha nggih. Wa 'alaiha wabiya. Kata wa 'alaiha apa kata wabiya to mriki? Wa 'alaiha. Wonten sing wabiya. Wong kata sing waridan wa 'alaiha. Nak sanad kula musal-sal tok nabi niku wabiha. Kebenaran guru kula macane wabiha, tapi ada yang maca wa 'alaiha. Begini caranya sampean mikir ya, tak warai tauhid sing kasyaf. Tauhid ini yang dawe Sayyidina Ali lau kusifal khota'u mastatu yakinan. Umpama somben tutup-tutup iku dibuka, akulah imanku ora tambah mbek pangeran. Karena tren dunia dan akhirat sama. Zaman ning dunia ya Allah ala kulli saing kodin, kok zaman ning akhirat ya Allah ala kulli saing. Cara Sayyidina Ali, somben aku wis matilah imanku ora tambah, meskipun aku ora swarga neraka. Lah kena napa? Ndak ra padha wae. Ning donya ya pertunjukan kudratullah, ning akhirat ya pertunjukan kudratullah. Jadi pikirannya Sayyidina Ali seperti itu. Mboten sampean tak latih ya, tak latih seneng pangeran. Misalnya begini, sampean tak latih ya, harus latihan, mengalu seperti ini latihan. Saya kan lahir misalnya tahun 1970. Berarti mulai Nabi Adam itu saya kan enggak ada. Ngerti-ngerti ada. Saya mengira waktu zaman tidak ada itu panjang apa cepat? Cepat, karena kita tidak melalui itu, ujuk-ujuk wujud. Kadang aku mati ya wedi kan. Mau mati jebule kiamat 1 juta tahun kasih opo ae nang kuburan. Masuk di Khalillah itu. Opo ae enten-tenan. Makanya aku ya ora roh, tak tinggal turu sakmono kan yo nglilir. Nang nglilir terus nang ndi terus. Apa mlaku-mlaku nang donya apa piye nak turu ya kok ngani ngoyo turu kok ribuan tahun lintas. Terus ya apa jajal sampean tak takoki misale sampean ning kuburan iku apa jenenge apa ngadepi muka nakir tukaran terus ya keselen tukaran kok napa ratusan ribu mungkin. Nah terus kita dilatih. Kata Sayyidina Ali, gampang latihan seperti kata Sayyidina Ali, apa-apa gampang ya, udah menjadi wong alim. Pada akhirnya kita ini, aku zaman urip yo ora roh karepe, ngerti-ngerti urip, mati yo ora roh karepe. Pas mati sampean petangin dah yo ora roh karepe. Pokoke wa mata sauna illah ya syawah. Makanya masyhur itu dia ketemu orang ateis. Dia orang ateis itu anti Tuhan, anti Tuhan pokoknya. Dia ditanya, "Lalu kamu hidup itu karena siapa?" Ya enggak tahu hidup. Lalu kamu mati yang menentukan siapa? Enggak tahu, kalau tahu-tahu mati. Ya berarti Anda enggak bisa menentukan diri kamu sendiri.
Akhirnya dia taslim. Ya ada yang menentukan lah, ya ada yang menentukan itu dalam Islam disebut apa? Allah, malah disebut kalimatu haqqin alaiha nahya wa alaiha namut. Jadi kalau maknanya itu kalimat yang benar-benar nyata, yang karena kalimat itu pula kita mendapat kehidupan, yang karena kalimat itu pula kita mati, yang karena kalimat itu pula kita akan bangkit lagi. Itu yang makna hakikat. Tapi kalau makna syariat enggak begitu. Kalau makna syariat begini, dan ini benar juga. Mulane kowe nek dadi ulama, nggih ciri utama ulama itu jami'ul bayan. Dia kalau menjelaskan itu indah sekali dan orang pasti taslim. Sampeyan saya tak warai tenan. Sampeyan kan biasa wiridan la ilaha illallah kan biasa, mulai mimpin tahlil sampai kepeksa mergo do tahlil melok, sampai sing darani bid'ah wae akhire ya melok tanggane napa? Tahlil. Semoga wal. Kata Ibnul Qayyim Al-Jauziyah dalam kitab Zadul Ma'ad. Kitab Zadul Ma'ad itu kitab kesayangannya Sayyid Abdul Haddad. Sayyid Abdul Haddad itu pengarang kitab Zadul Ma'ad. Padahal kitab ini dikarang oleh muridnya Ibnu Taimiyah. Abdul Haddad itu gak seneng Ibnu Taimiyah tapi seneng muridnya. Jadi di sini ulama ya demokratis. Gak seneng gurune tapi seneng. Saja nih Ibnu Taimiyah itu orang baik. Ya ulama top ya baik, ya waras top. Tapi ngerti-ngerti Wahabi itu identik dengan Ibnu Taimiyah. Akhirnya ulama ahli sunnah penyebut itu terus isin. Mulane kiai-kiai ra ono sing dalil kok lek Ibnu Taimiyah mergo dicap Wahabi. Padahal Ibnu Taimiyah wong alim. Di kitab-kitab kita termasuk Syekh Muhammad piyambak nanya Ibnu Taimiyah qala Syekhul Islam no qala. Tapi kan ini sudah milik Wahabi sehingga kita ini terus akhirnya gak gelem nyebut. Ya yes, dadi kitab koyo dalil fastabiqul khairat iki apa iki dadi dalil yo dhewe-dhewe. Wah parah tenan wong-wong. Dulu saya melihat orang enggak kunut itu ya biasa. Mergo saya sebagai wong alim ngerti iku madzhab Abu Hanifah. Saiki nek ra kunut Muhammadiyah. Kita ini sebetulnya ahlul ilmi enggak tahu kunut itu madzhabnya siapa kita. Itu madzhabnya Abu Hanifah, yang kunut madzhab Syafi'i. Tapi tahu-tahu iki madzhab NU, iki madzhab Muhammad. Mana ada orang-orang ini bisa punya madzhab? Ngalime sepiro nganti dadi nopo? Madzhab. Tapi wis dadi bahasa, wis dadi nopo? Sekuajo kabeh sene. Mas repot-repot. Tak warai iki. Sampeyan ben nglafadzno la ilaha illallah iku keren ya, keren tenan mboten keren-keren. Ngendikane Ibnu Qayyim Al-Jauziyah itu gini. Min asliha khuliqatil jannah wa min asliha khuliqatin nar. Terus wa min asliha khuliqatid dunya wa min asliha buisatir rasul wa min asliha qatalar rasul. Wah, terus sampai sekarang saya tak bedai. Surga itu kan digawe kelas VIP. VIP mewah. Terus jari rugane widadari ora kan nak wingi sebut. Kira 70 ya? 70. Wayu kabeh ora ono sing kriting, wayu kabeh. Wayu kabeh terus gak tahu delok wong liya. Kadang bojo kita wis elek jek delok. Oh ya, widadari sifatnya maksuratun fil khiyam. Jadi gak tahu keluyuran ning ndi. Wayu kabeh. Lek. Surga yang semewah itu selek itu ya bagi mereka sing nglafatno atau yang menerima la ilaha illallah. Neraka sekarang dibikin dalam itu. Jari Abu Hurairah neraka itu tes-tesane benda kamu jatuhkan ke neraka itu untuk santai ke bawah itu nunggu 70 tahun. Kila 70.000 tahun. Dikira HP-mu mbok ceblokno neraka itu cebloke ngenteni 70 tahun. Betapa dalamnya ngentekno bego piro yen bayang misalnya. Wah itu kontraktor mana saja tidak sanggup itu disuruh ngeduk kedalaman neraka. Iku ya mau kanggo wong sing menolak la ilaha illallah. Jadi kalimat ini luar biasa. Swarga digawe bagi yang nerima, neraka digawe ya untuk yang menolak. Ya kalimat sing kowe nak tahlilan turu iku lho. Iku kalimat sing go alasan apa gawe swarga. Terus kalimat sing suwe-suwe sing lafadzno diarani bid'ah iku. Itu kalimat sesakral ini nasibnya akhir zaman iku entek. Gara-gara dilafadzno tahlilan tersangka jadi apa? Bid'ah. Dulu kalimat yang dipuja-puja penyebab surga dan neraka. Saiki kalimat itu tersangka. Mau perkara napa? Bid'ah. Wis aja melok-melok, kowe debat ya ora iso makili aku, sebarno iso. Kok kowe terusno dalan tok. Dah. Berarti la ilaha illallah itu kalimat yang surga dibikin karena itu, neraka dibikin ya karena itu. Kemudian Allah punya sunnah, lalu butuh pelatihan. Dikasihlah Allah gawe bumi. Piye-piye manusia butuh latihan, dibikinlah bumi. Gendene latihan ikrar la ilaha illallah dengan sadar, dibikinlah bumi, liyabluwakum terus dites.
Wes digawe bumi ana makanan, ana minuman, ana wong wayah, ana pegatan macam-macam, wong diutang wis mbulet macam-macam. Gue ngetes, eling lha apa eling utangi, eling lha apa eling kasuse, pokoknya dites. Karena enggak fair kalau Allah bikin itu kemudian enggak dites. Dibikinlah darul imtihan. Dunia itu bahasa Arabnya darul imtihan. Tempat tes-tesan, imtihan mana apa? Tes, liyabluwakum, diuji. Wes diuji kita hidup. Artinya kita dihidupkannya pun oleh Allah demi tes-tesan la ilaha itu disebut kalimatu haqqin alaiha. Nah, ya sebenarnya kita hidup pun ini untuk dites. Pada akhirnya la ilaha apa enggak? Paham ya? Mesti dites. Allah itu juga secara hukum itu kan enggak fair, dites kok enggak punya pemandu. Dibikinlah rusul, diutuslah para rusul untuk pemandu. Tes itu kan butuh seru. Mak pemandu tok ora ono musuhe kan enggak seru. Dibikinlah setan. Sadane sebagian kita sudah setan tapi ini ben seru. Lho ndak setan kan minal jinnati wan nas, rumangsamu setan sapa? Baik setan minal jinnati wan nas. Jadi kena muni auzubillahi minasyaitonir rajim terjemahane berlindung Allah dari saya sendiri Allah itu. Lho itu kalau ulama dulu biasa auzubillahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Sebenarnya kita berlindung hanya dari setan yang jauh, iblis itu enggak. Ya setan diri kamu sendiri min syururi anfusina, dari kejelekan diri kita. Ngomongnya do ujug, soalnya setan tuh makhluk gaib sing piye. Lah kowe iku sapa? Nganti kowe maksiat terus mergo akrab klop, roh mbek setan klop. Mulane terus maksiat. Dah Allah ngutus pemandu yang ngecul setan ben fair. Napa? Fair. Jadi semua darul ibtila ini juga demi kalimat. Nah, makanya disebut kalimatu haqqin sing alaiha nahya. Kita hidup ya demi mendapatkan kalimat itu. Kita mati nanti ya demi kalimat itu, artinya mati ke neraka ya karena kalimat itu kita menolak atau mengabaikan. Masuk surga ya karena kalimat itu kita hormat, kita benar dalam memperlakukan kalimat itu. Berarti alaiha nahya wa alaiha nam. Terus wa alaiha nub'as karuan, kalau kamu termasuk minal aminin ya nub'as minas solihin, kalau minal kafirin ya nub'as minaz zalimin. Tapi semua desain dunia ini hanya demi kalimat la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Nah ini kan penting. Bagaimana mungkin kemudian kalimat sesakral ini, sehebat ini, kemudian ada orang tahlil kamu tidur. Kok iso? Kulo janggal kok iso? Wong turu. Misalnya kayak mangkel, kalau mangkel sing mimpin Gus, suwira barbar. Bagaimana mungkin kalimat yang menyelamatkan Anda kemudian Anda anggap problem? Elek gak? Elek. Apalagi kamu anggap ini bid'ah. Nak cara kula oke lah, ndongakno mayit itu gak ono tuntunan Nabi. Tahlilan gak ono tuntunan. Tapi wis muni tok kono tok. Artinya muni tok kono tok ora usah nyerang kalimah, enak kalimah tetap kalimah thayyibah. Soal kowe ra seneng sing tahlil mergo tiga profesi lah iku wonge wae gedhinge aja geman. Ya saya misalnya, saya kadang enggak cocok